Oh, Mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng. Nun mangke Kakang. Kakang Resi Narada, Kakang Resi Kaneka Putra. Sawetawis lenggah madyaning Bali Martiyo Kunda. Riklengendan sak mangke Kakang. Ingeng rayipun Manikmaya ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapapada paduka Kakang Resi Narada. Ing sidik pangudaludal Kakang Resi Kaneka Putra. Awer kencang laruda yang pak pong buk bolong kali cote sapa sing gawe. Kasinggihan di. Sampun kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ing neraka ing sidik pangudaludal. Kula tampi akarya bombong raos sing manah, namung kepareng ingkang neraka ing sidik pangudaludal ngaturaken pundi astamanipun ingkang neraka kewala kunjuk ngersa. Paduka Adi Manikmaya ing Suralaya mriki di Adi Pramesti Bathara Guru. Inggih Kakang, kula tampi akarya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Kakang Resi Narada. Ah inggih sampun mboten pranoyo paduka. Iwang Adi pukulun Manikmaya. Iya ya nggir, ulun tampa. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tumrapa marang jeneng para penyarikan. Ini kalau pun dikejimat paripe dayana neng kasantosan Rama Pukulun Maha Dewa prayoga nunggon kita ngadep neng arsa ulun yonggir atmaja ulun nuninggi kasinggian Rama Pukulun namung dereng lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumung keping pangabekti kula kunjuk sandhapa padha paduka Iwang Adi Manikmaya ing Suralaya Pukulun iya ya Maha Dewa ulun tampa karya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tumrapa marang jeneng para kulub Maha Dewa kula mundi ngejimat paripin dayana ning kasantosan Indra Surapati prayoga nunggon kita ngadep ning ngarsa ulun atmaja ulun Bathara Indra kawula nuwun nuninggih pulun sampun mboten kirang prayoganggen kula ngabiyantur ngersa paduka Kanjeng Rama Pukulun namung kepareng ingkang putra ngaturaken sembah sumung keping pangabekti kula kunjuk sandhapa padha paduka Rama Pukulun semban kula Rama Pukulun pengayoman kula Rama Pukulun sanghiwang jagat giri pratingkah iya ya Indra ulun tampa akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tumrapa jeneng para kula Bathara Indra apa dene Brahma prayoga nunggon kita ngadhep nggih sampun boten kirang prayogi piswanipun inggih putra ing swarga taun pun Bathara Brahma pulun kemareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk iya ya sira Bathara Basuki prayoga nunggon kita ngadhep kawono mun sampun boten kirang prayogi piswanipun ing putra namung kemareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk iya ya ulun tampa Yama Dipati tatenan sanggyaning para Durandara ingkang padha ngabiyantara ana ing rekelungguhan samengko aja nganti ana ing padha saur manuk jeneng ulun diambabarake wigatining pepanggihaning para Jawata titik kelungguhan samengko iki Yama Dipati kawula nuwun ngestakaken dawuh Iwang Adi Pukulun menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat iya ya sartane prayoga nunggon kita ngadhep ya nggir Yama Dipati nuwun sampun boten kirang prayoga anggen kula ngabiyantur ngersa paduka Iwang Adi Pukulun sesembahan kula Kakang Resi Kakang Narada punapi di andatosaken suka marwata suta sak lebeting manah ulun Kakang dinere kelenggan sak mangke para Jawata sedaya atmaja ulun sampun sami mlempak wonten ing Bali Martiyo Kunda Manik blabar ngantos kadidene samudra ingkang rawuh wonten ing dedaratan Kakang Narada kacihna ing mekaten tasih sami mbangun miturut dhateng pangraing Manikmaya ingkang minangka dados setu angganing para Jawata wonten ing Suralaya Kakang Resi Narada ah dalah inggih awit adreh dhateng pidendan ing paduka badhe paduka dawahaken dhateng para putra menawi wonten ingkang waya dhateng sangambanipun minangka dados Jawata namung semanten wonten tandha pitaken wonten salebeting manahipun ing neraka ing sidik pangudaludal di menggah menapa to sababipun dene Kakang Narada
nggadahi pangan juga ngatus mekaten. Ah inggih. Wiwit kala wau enjang ngantos sak mangke Sang Hyang Suro sampun manjer wonten tengahipun. Lempaking para Jawata Kati ngajenjem, tuwin tidhem madaning masewaken Bali Marti Kundha Manik. Nanging sabab saking menapa? Dene ngantos rikalanggan sak mangke lah kok demadakan wonten wujuding gara-gara ing panasipun sundul ngawiyat. Adi menika mboten dipun sababaken wujudipun pandhita tapa. Miwah Brahmana ngedeng prihatos tuwin lemah sangar kayu wae babar pisan mboten. Namung saking panggrahitanipun ingkang raka ing sidhik pangudal-udal menika tuwa saking batosipun salah satunggiling Jawata ingkang sami mapan wonten ing Baling Marti Kundha Manik. Mila di sampun ngantos menika mangke dipun sebat kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan bab ingkang sepele malah dadi gawe. Samangke kula aturi dangu langkung awas langkung pono paduka adipanik moyo menawi meresani dateng glagat pasemonipun para putra setunggal setunggalipun dumunten kapijiya sinten ingkang gadahi batos ingkang boten sae wonten ing madyaning Bali Marti Kundha Manik menika kedah dipun resiki langkung rumiyin menawi perlu kedah dipun teter tuwin dipun godhog wonten telenging kawah candra dimuka adi pramesti Bathara Guru. Om Mastu Nomo Sidam sekaring bawana langgeng Kakang Narada, punapi? Kenging menapa tuwa pangandika paduka ing kados mekaten Kakang menika ateges Kakang Narada cubriya dhateng salah satunggiling atmaja ulun para Jawata ingkang sami anjenengi madyaning Bali Marti Kundha wonten ing pepanggihan titik kalenggan menika Kakang Resi. Malah sak mangke menawi Kakang Resi Narada saged mangertosi sinten ingkang ngandhadhahi niat ingkang boten sae wonten ing madyaning pepanggihan menika ngantosan nuwuhaken wujuding goro-goro ingkang damel panas kayiwangan Suralaya. Kakang Narada kemawon kula aturi paring dawuh ingkang terwaca mangke ingkang rayipun Manikmaya ingkang kedah matrapi pidendan dhateng titah menika kala wau Kakang. Alah dalah berkencang warudha yang pak pong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe nyun mampunten dosa menapa ing badhe kula sandhang jejeripun kula menika namung ngrangka kula menika namung patih kayiwangan ewadene nggadahi pangawas sawetahipun menika paduka adi pramesti Bathara Guru menawi ngantos ing ngrangka menika nglangkungi dhateng purbawasisanipun Hyang Manikmaya. Kula ajrih dhateng pidendan paduka adi pramesti. Nuwun sewu Kakang. Sampun wonten palilah ulun Kakang Rodo kula aturi paring dawuh mila kula mboten badhe andhawahaken padendan dhateng Kakang Resi kanika putra. Menika saestu? Inggih Kakang Resi. Nanging menawi mangke aturipun ingkang raka menika sajakipun damel tatu penggalih paduka adi pramesti Bathara Guru kula nyuwun pangapunten lho di jernyatanipun jejering dewa menika mboten kenging atur dura dhateng sinten kemawon sedaya kedah dipun aturaken kanthi jujur lan prasaja mekaten Kakang Resi. Inggih. Menawi sampun kelilanan paduka Adi Manikmaya kula kantun nderek kula sumanggaken dhateng ngendikanipun Kakang Resi Narada kados pundi. Nuwun sewu. Menawi nintingi dhateng batosipun para Jawata ing sami mlempak wonten madyaning Bali Marti Kundha Manik menika setunggal kemawon boten wonten niat ingkang boten sae dhateng sesaminipun Jawata miwah boten badhe wonten niat ingkang boten sae ingkang mrentho saking manahipun anak-anak kula sedaya para Jawata. Namung kawuningan saran kula tonton saking mriki jebul pinanggihipun nuwun sewu lho di ingkang gadahi niat ingkang boten sae menika lha kok malah penggalih paduka adi pramesti Bathara Guru piyambak. Kakang Resi, Kakang Narada menika kami tuwaning kayiwangan kula suwun menawi ngendika sampun ngawu gawar ngawur mangke menawi dipun midhangetaken dhateng sanggyaning para putra ateges ingkang rayi menika babar wirang menawi cara kula wirang menika manggenipun wonten pundi jalakan sampun kelampah menika tumrap kula mboten wonten tembung wirang gandeng samangke kula sampun kadhawan supados babar sinten ingkang gadahi niat awon madyaning pasewakan menika mongko kula sampun matur bilih jengandika adi pramesti ingkang gadahi niat ingkang boten sae dhateng sesaminipun Jawata. Monggo sak mangke dipun
pedharaken kemawon menapa niatipun Adi Pramesti Bathara Guru titi kalanggan samangke. Inggih. Menawi mekaten kula namung nderek kersanipun Kakang Narada. Nanging menapa mboten mrayogi Kakang ingkang maos dhateng batos kula. Babar pisan Kakang Narada ingkang kedah wiyawaraken sarta paring pangandikan wonten menapa salebeteng ceceking manah pun manik moyo. Mboten panjenengan piyambak kemawon. Kula mboten wantun. Jer panjenengan ingkang gadahi purbawasa tumraping kayiwangan monggo tadi latri paring dawuh. Inggih. Wale-wale menapa Kakang? Estunipun nadyan sinaput ing ulat manis. Parandine sak mangke raos kula menika kumrangsang karana katarungku dhateng hawa nepsu. Katarungku dhateng hawa nepsu ingkang mubal babal ngobar dhateng manah kula. Inggih. Dipun sababaken dhateng tingkah lampahipun Atmaja. Atmaja kula inggih menika pun Bathara Wisnu. Ingkang sampun wantun nerak pacak nerajang perbatang. Jejering dewa wantun nglangkungi dhateng pangwaosipun tiyang sepuhipun piyambak inggih menika ingkang rayipun Manikmaya. Mangkir miyin. Panjenengan lepataken ingkang putrapun Bathara Wisnu teka wantun nglangkungi dhateng pangwaosipun Adi Manikmaya menika kanthi dasar menapa lan pawadanipun menapa Kakang Resi? Nadyan kula tutup-tutupi parandhining sak mangkinipun badhe kawanguran dhateng para Jawata mriki kalanggan menika badhe kula babaraken sayektenipun ingkang raipun Manikmaya kapanduk bidoring katresnan kelawan Nini Bathari Sri inggih Atmaja ulun piyambak. Mongko sak mangke jebul pinanggihipun Bathara Wisnu wantun ngewat dhateng pun Bathari Sri kekalihipun kampun katingal sami tresnanipun kekalipun sampun sami ketingal anggonipun andun tresno ateges Wisnu sampun wantun natoni dhateng manahipun Manikmaya. Wirara kelenggan sak mangkestunipun anggen kula badhe nglempaken para Jawata menika sejatosipun namung kinarya paseksen tuwin kinarya conto bilih sinten kemawon ingkang wantun ngembari dhateng pangwaosipun Manikmaya. Tartemtu badhe nampi pidana ingkang sakmurwat dhateng kalepatanipun Kakang Rada. Lara apa ta? Nun sewu lho, Di. Mboten omong kula badhe anduwa dhateng kersa paduka Adi Manikmaya jer pangwaos menika wonten kersa paduka. Badhe menapa kemawon panjenengan menika nggadahi pangwaos? Namung sedaya menika kedah dipun taliti langkung mermati dipun gelar, dipun gulung. Jejeripun jengandika Adi Manis Pramesti Bathara Guru menika tiyang sepuhipun anakku lho pun Bathara Wisnu. Mongko Wisnu sampun ketingal tresno kalian pun Bathari Sri semanten ugi keplok mboten namung tangan setunggal. Namung sedaya sampun keplok tangan kalih. Ategesipun tresnanipun Wisnu menika mboten dipun duwa dening pun Bathari Sri nanging tinampi dening Atmaja jengandika Nini Bathari Sri. Lah ingkang mestinipun panjenengan menika dados tiyang sepuh menika mengestoni badhe dhaupipun Bathara Wisnu kan Bathari Sri. Lah kok malah nedya rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca bubrah wong ajeng mangun bebayan menika kados pundi? Nuwun sewu lho, Di. Mboten kula badhe ngemutaken dhateng Adi Pramesti Bathara Guru babar pisan mboten. Namung panjenengan lenggah wonten ing kayuwangan menika rak sampun ngertos babagan wewarah kawruwing para Jawata, wewarah kawruwing kayuwangan. Inggih Kakang. Dewa menika kedah berbudi bawa laksana ikhlas sabar narima. Mboten wonten dewa ingkang tumindak awon, mboten wonten dewa ingkang tumindak nalisir saking angger-anggering kautaman. Menapa malih menggok saking kabecikan menika mboten kening. Menawi ngantos dewa wonten tumindak ingkang mboten sae, menika mangke badhe mboten sae kedadosanipun. Mongka panjenengan menika dados tiyang sepuhipun para Jawata ingkang sami lenggah menika. Menawi ngantos dipun tulak kalih pengageming dewa, angka 3 pambeganing dewa, angka 4 lelabuhaning dewa, 5 kekasihing dewa, 6 patraping dewa, 7 gegayuhan dewa, 8 junjunganing dewa, 9 bandaning para Jawata. Menapa panjenengan mboten kewutan? Inggih. Sampun supe, Kakang. Aja tinggal marang pakarti sama dendhok, sama beda dana dendhok. Panjenengan sampun nindakaken perkawis menika. Angka 3. Pambeganing dewa menika sipating Jawata kedah saged hamong. Hamot hamengku miwah mangkat angka sekawan.
lelabuhaning dewa menika wonten kedah anatepana berbudi bawa lekot jawata kerukunan bebrayan agung benjang menawi jagat menika sampun wonten titah menika kewajibaning para dewa supados ngrukunaken para titah nentremke jagat sak isinipun ing kengangka sanga bandaning dewa nalindra kudu darbe kasekten kesabaran kawaskitan kapinteran lho menika lho Di panjenengan kedah nglenggahi dhateng menapa sampun dipun pedharaken dening para jawata rumiyin inggih kakang. Lah kok malah panjenengan samangke badhe dukani utawi matrapi pidana dhateng pun Bathara Wisnu menika mangke wah lah mboten sae lho diketatasanipun menawi panjenengan tasih gegeg aturipun ing neraka Siti Pangdalodal cinupet semanten kemawon bebasan adi manik kaya menika badhe garwa widodari sekethi kurang sawiji menika mboten badhe kangelan jer panjenengan gadahi pangwaos nanging sampun ngantos ingkang sampun gadah pacangan menika mangke badhe tetel kapi tadosanipun para jawata dhateng paduka Adi Pramesti Bathara Guru Kakang Resi. Kurawi. Nuwun sewu, kula badhe nyuwun mriksa inggih minangka dados nalindraning jawata menika dados cemplong lan gara-gara kayiwangan menika mangke supados enggal ical saking Suralaya. Kula nyuwun supados sawanipun anak kula Bathara Wisnu dipun sowanaken wonten ngajenganipun ingkang rayipun Manikmaya titi kelenggan sak menika ugi Kakang Resi Narada penyarian wonten timbalan ngadhap menapa Iwang Adi Pulun kita ulun dawi supaya nimbali sowane Atmaja ulun Bathara Wisnu timbalana mangarsa meneng arsa ulun titi kelenggan iki go penyarian non yen pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik ngger Atmajaku Om Milahing Mastu Nomo Sidam Sekaring Bawono Langgeng Wisnu Raharjo Pisuan Gitonggir Kulum Atmojo Ulun Nino Namit Pasang Kalimantabi Tinebeno Ingi Lodoni Dumawa Ingi Nawang Tuwang Kemarang Kulung Antarakan Sembah Semung Keping Mabekti Kulung Kunjuk Wonter Ngesanipun Romo Pukulun Manik Moyo Yoyo Ulun Tompo Akaryo Bumbung Tiasulun Nuraliwat Pangestu Ulun Tampanono Wisnu Nuningge kula pun ninggo jimat dayana ning kasantosan pulun. Alah dalah. Slamet to, Nggir. Pangestunipun Iwang Pikulun Narada wilujeng bekti kula kunjo Iwang Pikulun. Ayo tak tampa, tak tampa. Sing tetek atimu ya, sing tangguh tanggon. Ora usah dadak miyur. Aja ana tandha pitakon ana sak lebeting ati, sak jroning atimu, ana apa kok kita tinimbalan? Wis, kabeh lakon kuwi adile mung dilakoni. Inggih. Apa kulun ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan. Ya wis gage gatekno nyuwun dawuh karo wong atua kita. Apa sababe jeneng kita tinimbalan sowan ana ing Suralaya? Wonten menapa apa kulun? Andadosaken kagiyat sotaning manahipun ingkang putrapun Bathara Wisnu dene jeneng antika Kanjeng Rama Pukulun miji dhateng wiswanipun ingkang putrapun Bathara Wisnu. Wisnu. Sayekti kita ulun biji ingeng wigati mung bakal nampa dawuh ulun inggih paduka Iwang Pikulun dawuh menapa marata gatekno wiwit dina iki wis ulun mesthekake lamun ora ana peranganing dewa ingeng wajib mudhun ning jagat kejaba mung kita Bathara Wisnu sabab kita ingkang tinuding bakal duwe pegawean sarta kewajiban nentremke jagat sawigung. Mula kang sangga kuwinggir kita ninggalake kayuwangan. Wiwit dina iki kita ulun keparengake mudhun ana ing jagat ingkang sepisanan ya kuwi mbabat jagat supaya ana titah ingkang bisa urip ana ing jana luka. Wisnu. Nyuwun pamunten. Radi bingung raos sing manahipun ingkang putra pun Bathara Wisnu dene dumadakan mekaten dawuhipun Iwang Pikulun Bathara Guru dhateng ingkang putra nuwun sewu Pikulun menawi ingkang putra menika nandhang kalepatan lan nampi pidana kabucal wonten ing jagat estunipun menawi dipun blakakaken lepat kula menika mapan wonten ing pundi menika kula badhe nampi kanthi ikhlas kula badhe nampi kanthi manah ingkang lomba Pukulun. Ha nah, bener kuwi bener. Wis takon ngono kuwi lupute apa lho?
dumadakan ujug-ujug dikon medhun ana ing jagat. Mongko dina iki jagat isih suwung. Nek kita mudhun ana ing jagat ijen tanpa ruwang, lha kuwi mujudake suwijining pahukuman. Mongko wong dukun kuwi kudu duwe keluputan. Nek kita ora duwe keluputan kok mudhun ana ing jagat kuwi mesti tuwuh tandha pitakon ana ing saklebeting ati kita. Takon. Takon ora usah wedi, nggih. Wis pokoke wong bener iki ora usah wedi karo sapa-sapa. Inggih pukulun ya. Nyuwun sewu Rama Pukulun menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun mriksa sababipun menapa dene kula kadawan mandhap wonten ing jana luka. Wisnu, kula wonten maring adhawu. Kita orang rumangsani luput. Kita orang rumangsani kleru. Ingkang sayekti tanpa kanthi kasengaja kita wis natoni marang penggaling manik monyo ya wong atuwa kita dhewe. Mongko wajibing anak lawan wong tuwa mbangun miturut marang reh dawing wong tuwa. Mula kang sangka kuwi wiwit dina iki ulun dawuh kelawan jeneng kita. Kita aja nganti caket-caket kelawan Bathari Sri. Pisahno katresnanmu kelawan Bathari Sri, kita muduna ning jagat supaya adoh parane kelawan memani ing atimu ya kuwi widodari kang aran Bathari Sri mau. Bathara Wisnu. Pukulun. Kados cinocoking bodro lungit manah kula sareng kula tampi timbalanipun Rama Pukulun kados mekaten menika. Wong panggen kula sampun mangun katresnan kalawan Yayi Bathari Sri menika paribasanipun sampun sebaya mukti sebaya mati. Wonten pun dipapat kedah sesarengane wadene. Lah kok mekaten dawuh Miwangadi Pukulun manik waya dhateng ke putra pun Bathara Wisnu. Menawi kula lepat lan kunai kula menika wonten natoni dhateng pegalipun Kanjeng Rama Pukulun. Kula nyuwun pangapunten nanging sampun ngantos kula menika mangke dipun bucal wonten ing Madyapada. Kedah pisah tebih kan memani ing raos kula Pukulun. Tak kandhani ya. Nek bapakmu ora gelem blakake kowe tak omongi. Mergo nek nganti tekan iki engko kowe matur mbok kalang-kalang rembug sing nganti njlimet kae bapakmu ora bakal waloka mergo isin karo kowe. Isin karo jeneng kita. Mula kita ulun belakani ora sandadak kita wedi. Kita lek luput bakal dibuang ana ing jagat iki mergo kita wani nyenengi Bathari Sri. Lho. Kula mantun remeni dateng Bathari Sri kula wantun nandhakaken tresna dhateng Bathari Sri menika kanggep lepat menika lepatipun wonten pundi. Ayo, bapakmu ya seneng ki. Bapakmu ya seneng karo Bathari Sri. Ya kuwi, ngene kuwi angel ngono. Nek kowe ngabekti karo wong tuwa, kowe tresna karo wong tuwa, ya wis ora usah sambung tresna karo Bathari Sri. Bathari Sri aturna karo wong atuwamu. Neng nek kowe gegeki katresnanmu, kowe ngantepi marang katresnanmu, lah ya wis mudhun ning jagat ora apa kilang-kilang randhe kanca ning kono wis. Monggo jagat ki durung ana wong kalau kowe arep medhun ki arep ngopo? Warung-warung ya urung buka. Wis gage pikiran. Neng nek cara aku lho, Wisnu nek cara aku, sing jeneng tresna kuwi kanugrahan. Sing jeneng tresna kuwi kanugrahan. Tak kandhani. Tresna kuwi ora kena dijaluk, ora kena disuwun, ora kena dikarepke. Tresna kuwi merentul saka ati. Kuwi kanugrahaning sing maha nasa. Kanugrahaning sing jawi jagat. Mula sapa sing tansah nganiaya karo katresnan kuwi besok bakal entuk hukum karma. Dadi upama kowe misake katresnaning Bathari Sri karo kowe, karo jeneng kita entuk bakal entuk karmaning katresnan mau. Iki nek cara aku. Lah wong dewaning para dewa aku ki ya gumun karo bapakmu ki ya gumun lho. Dewaning para dewa kuwi menang garwa sapa wae aja kok wujuding widodari siji loro. Lah apa widodari sakayangan dipek kabeh ki ora ana wong menging. Ning kok nyenengi yange anake iki lho. Ah, lah nek cara aku ra ya isin ta apa? Apa widodari ku ora ana sing kersa karo dipanik maya. Kakang Rodo. Ku napi? Kula aturi kendel. Kakang Rodo mboten tumut-tumut perkawis menika. Wisnu, kula wonten maring adhawu. Mung kari dalan loro. Yen pancen kita abot marang katresnan, tegese kita kudu mudhun ana ing jagat. Nanging lamun kita abot marang wong tuwa, pisahno katresnanmu kelawan Bathari Sri, Bathari Sri bakal winengku garwa dene wong atuwa umuk, ya kuwi ulun Manikmaya.
nang yen paripaksa kita ora gelem pisah lawan Bathari Sri. Waktu dina iki kita ulun tundung saka kayiwangan muduna ning jagat. Aja pisan-pisan manjing ning sabet sapun kayiwangan Suralaya utawa kayangan Wuntara Samudra. Kita baliyo ana ing jagat kita muduna ning Janaluka. Nun nggih ngestaken nyuwun pamit pungulun. Alah kriwikan dadi kerajaan. Amung nuruti marang mubal babaring nepsu lah kok kados mekaten lampahi kedasi nandhang wonten ing kayiwangan di. Salaminipun Adi Pramesti Bathara Guru menika lenggah wonten ing kayangan mboten nate tumindak ingkang mengeng dhateng anggreng-greng kautaman. Ih, nadyan menika mboten sagedipun sebut tumindak angkara murka mergi gegeki dhateng katresnan. Nanging tumrap kula menika tumindak ingkang klintu Kakang Resi. Pun api Wisnu sampun damel kagul kogelan manah kula. Mila sampun mboten pantes gesang wonten ing kayiwangan kedah mandhap wonten ing Janaluka. Ah, menika mangke lajeng kados pundi? Kula ingkang tanggel jawab. Menawi ngaten ateges Wisnu tetep tresna kalian pun Bathari Sri Kakang Resi. Menawi tetulo mekaten ingkang rayi manik moyo mboten menapa-menapa. Namung dinten sak mangke kula nyuwun supados wonten sowanipun Bathari Uma Kakang Resi. Welo andang salin. Walah piye iki? Inggih Kakang, krana setunggal Bathari Sri kaping kali Bathari Uma menika ingkang sampun saged nandukaken tresna dhateng kula. Miwah saged ngrubuhaken bebeteng jiwa kadewatan kula Kakang. Alah dalah lulu tenan iki, Jan. Wah, merucut Bathari Sri kok Bathari Uma. Lah kok gelesmen le salin. Waduh lah nek ngene iki umpama dadi titah ono entek-enteke iki. Borose ora jamak. Kae kanggo ya genti sing iki. Wah, lah nggih, kersanipun kados pundi? Bathari Uma kedah minggah wonten ing kayiwangan ngadhep ngarsa ulun. Penyarikan kula wonten paring adawu. Timbalana sawaning Bathari Uma, nok-nok ngestaken dawuh pukulun nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggir penyarikan. Om Mastunama Sidam sekaring bawana langgeng. Uma padha kandhir harja saprapta kita. Nini Bathari Uma. Nuwun pamit pasang Kalimantabi tinepi nglodhune dumawing tawang towang pukulun kemareng kula ngaturaken sembah sumangga ping mambek di kula konjuk pukulun. Iya iya ulun tampa. Akarya bombong tias ulun ora liwat. Pangestu ulun tampanana. Nggih kapundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan paring maestu paduka mawakono kabagyaning gesang kula pukulun. Ah dalah wah jan Bathari Uma bareng sowan Adi Pramesti Bathara Guru. Aduh le dandan jan mero-mero mongko nganggo kebaya abang. Eh lah adate nggon gelungan kira dikeki cunduk kempul kok ya nganggo cunduk. Jan. Sajake wis krasa yen Adi Pramesti Bathara Guru kuwi sajake ana rasa karo Bathari Uma merga liringing netra kleceming nglati. Wong sing kapanduk beda ring katresnan kuwi ora bakal bisa diapusi. Uma, kula wonten parang ndi ngadhawuh. Kita ngerti apa sababe kita ulun timbali. Nung ninggi kabedah udodoh kulo kapendut to manah kulo. Kulo dereng saged andungkap menapa ing dados kersa paduka Hyang Adi pukulun. Menawi dipun keparengaken ambabaraken dhateng ingkang putra pun Bathari Uma. Uma, kulo wonten paring adawuh. Sayekti peranganing widodari ana ing kayiwangan kuwi akeh cacahe. Piranganing widodari ingkang padha mapan ana ing Suralaya kuwi akeh cacahe. Nanging siji wae ora ana ingkang nabet ana ing telenging penggalih kejaba mung jeneng kita Bathari Uma. Mula kita ulun caketake nggon kita sowan ngabiyantara sayekti ana dawuh ingkang bakal kita tampa. Tobat. Tumaratap raos sing manahipun ingkang abdipun Bathari Uma pukulun menawi dipun parengaken kula badhe nyuwun dawuh. Babar pisan ambabarana dhateng ingkang
Adi pun Bathariyum mau menapa ing kedah kula tindakaken. Jeneng ulun ora parintah kita kudu lumarap papan ingkang adoh sartane nggawa barang ing ngabut babar pisan Buya. Nanging sayekti kita bakal ulun kersakake sumanding kelawan jeneng ulun. Ana ing Sila Kandha Waru Binangun hanjajari lenggahing manik moyo Bathariyum. Tobat. Nuwun sewu pukulun menapa mboten silih pamirengipun ingkang abdipun Bathariyum. Tengah ngantosipun namung sak kula kemawon paduka. Badhe sinengkaken ngaluhur hanjajari lenggah paduka Hyang Adi pukulun. Ya, wis ulun tindingi kanthi permati, wis ulun unceki kanthi prayoga. Sayekti tumibaning karsa ulun amung marang kita Bathariyum. Tobat. Kados pundi pukulan Narada? Ais kono. Ulun ora bisa matur apa-apa. Nek kita saguh, ya saguh, dene ora ya wis monggo. Kabeh mau gumantung lawan lambe ati kita. Yen kita kuwi cocok, ya wis dilakoni, nek ora ya ora usah dilakoni, matur apa anane. Yen pancen duwe panjaluk, duwe pepanggil, duwe reruba, matur ingkang cetha ngersani Adi Manikmaya. Nuwun inggih. Lah iya, merga wong keplok iki nek ming tangan siji ora muni. Keplok iki kudu tangan loro, tegese tresna iki kudu bareng siji lan sijine. Lan uga tresna iki aja nganti kepeksa lho, Uma. Nek kepeksa ya ora becik kedadeane. Nek kepeksa ora prayoga kedadeane. Mula kabeh tinting ana dhisik rasamu. Tobat. Nyuwun pangapunten pukulun kula dereng saged matur. Apa sababe kita durung bisa matur? Yekti kita urip ana ing kayiwangan ulun ingkang paring panggesangan. Nanging sabab apa dene jeneng kita ulun kersakake teko kita nduwa marang kekarepan ulun. Nuwun sewu, leres ngendikanipun wang pukulun Narada. Bila sedaya menika gegayutan kaliyan manah kula pukulun, menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun inah sawetawis kinarya ngelimbang dateng manah kula anggen kula badhe sinengkaken ngaluhur njajari lenggah paduka Hyang Adi pukulun. Ngono mo, inggih. Supaya luweh kulino nggon kita tansah leladi kelawan panjenengan ulun. Mora wiwit saiki kulinakno kita leladi marang ulun. Yen wis kulino mengko bakale bakal kerasan. Nang yen ora dikulinakake, mboya dikulinakake, ya ora bakal bisa kerasan Bathariyum. Tobat. Dos pundi pukulan Narada? Ais kono dijajal sik. Ora apa-apa ya ngono kuwi gari kecocokan kok. Dicoba sik. Nek kira-kira cocok ya dituku. Nek ora ya ora sah. Tobat. Kula menika titah. Wujuding titah lho pukulun lah kok kula menika dipun jajal. Ya mboten saged. Alah apa sing ora iso ki apa? Kabeh ning alam donya iki iso ta, Mbak? Nyuwun pangapunten. Menawi mekaten pukulun menapa dipun parangaken sak mangke keparang paduka, kita nderek ulun mlebu ana ing kayiwangan kulinakno sepisan meneh kulinakno leladi kan panjenengan ulun. Mengko yen wis kulino satemah kita bakal kerasan ngladeni marang Manikmaya. Mengaten pukulun, iya Bathariyum. Menawi kula mekaten kula namung estu padha dhawuh paduka Hyang Adi pukulun. Kakang Narada, menawi para putra dipun budhalaken dinten sak mangke pasewakan dipun bibaraken saking Bale Marti Kundha Manik Kakang. Wah, jan kesusu. Indra, luwonten bareng dawuh Brahma yama dipati kabeh para dewa wae. Hyang Adi Prawesi Bathara Guru ora ngersakake ento kita do mlumpuk nang kene. Dodolan sing ada ya. Niki ngestakaken dawuh. Kita melu nang panjenengan ulun mlumpuk mengko ulun bakal dawuh marang kita supaya netepi marang kewajiban ing kadiwatan. Nuwun ngestakaken dawuh. Sampun mboten wonten dawuh malih Kakang Resi Narada. Ing rayi Manikmaya kadherekaken inggih menika pun Bathariyum. Badhe mlebet wonten ing Kayuwangan Suralaya. Inggih kula semanggaken Adi Pramesti Bathara Guru. Namung sak mangke sampun ngantos ngembet dateng ing roko ing Siti Pangedal-udal. Kula mboten kepengin mboten mangan nangkane ning kok gabul pulute kula mboten kepengin. Mila tunggak waru tunggak dadap menawi wonten wata wra, Narada mboten melu-melu, Narada mboten melu garap.
mangke kula tanggel piyambak kakang. Ah nggih, nek telu mekaten kula semangga ngersa paduka adi pramis mari. Ih, Kakang Resi Narada mrayi telu mekaten kula nyuwun pamit kabidhalaken sanggyaning para jawata. Sampun boten wonten dawuh malih kakang. Ah nggih, ngestaken dawuh di adi pramis di Bathara Guru. Iwang Pikulo Narada ngawis sanggyaning para kadang. Tuwin para putra Durandara kemaringipun. Inggih Iwang Pikulo kula cumadung dawuh. Kanjeng Wopu kulun kula cumadung dawuh ingkang putra pun Bathara Indra. Ih, Wopu kulun kula cumadung dawuh. Para dewa kabeh mesti wae wis ngamuningane lelakon ing dumadya ning Suralaya. Iwang Pramesti Bathara Guru mubal babal kanepson. Wekasan supe minangka dadi jejering dewa. Wektu dina iki rubuh bebeteng jiwa kadewataning Iwang Pramesti Bathara Guru wekasan nedya nggonjak karawan Bathari Uma mongko saknyatane miturut petunganing Bathara Narada sayekti Uma ora gelem nglanggati apa sing dadi kersaning Adi Pramesti Bathara Guru merga saka keweden sarta dreh wisesaning Sang Hyang Manikmaya wekasan Uma mung mbangun miturut apa sing dadi kersaning Iwang Pramesti Bathara Guru mekaten pukulun ya apa to sababe dene Bathari Uma kuwi kok ora gelem ladeni marang Iwang Pilun Bathara Guru mongko yen diukur nganggo nalar lan akal ingkang ganep mestine winengku garwa Iwang Pramesti Bathara Guru mau mesti bakal bungah atine yen ana wujuding widodari ingkang winengku garwa dene Iwang Pramesti Manikmaya mesti bakal bombong penggalihe nanging Bathari Uma kuwi rumangsani nadyan wujute sulestya warna persasat lurahing widodari nanging sejatine Uma kae rak wujute wandu. Lho, mekaten Pukulun. Ya. Mekaten Pukulun, mlowe iki mekaten Pukulun. Nah, kowe dhe ora ngerti kok ngono. Padha stitekna Uma kae iki ayune ngono kala menjinge siti. Mula bingung Bathari Uma nalika ditantik yen to. Bathara Guru gandrung karo Bathari Uma. Ora ta ya, wis coba jajali arep metu ngendi wis. Inggih Pukulun. Mongko wis ora itu disirep kamurkaning Wang Pramesti Bathara Guru. Mubal babal jiwa lak kakunge wekasan ora iso nolak apa ngendrebala ning sak telenge ati. Mengkaten lajeng paringipun, kowe ora usah padha melu-melu perkara iki mungko munggah gabul pulute. Ora usah melu-melu dolanan geni mungko munggah malah kobong. Sing wigati penyarian Mahadewa Indra Brahma lan kabeh wae para wadyabala Durandara. Padha jejaka ning tepi wiring ing Suralaya aja nganti ana dom sumur ping banyu. Telik Mangindra Jala ingkang bakal gawe geger kayangan Suralaya. Nek ngestaken dawuh. Padha didom gaweane dhewe-dhewe nggih. Aja nganti Suralaya ketrusupan satru ingkang bakal gami tenah marang sanggane para Jawata. Nek nuwun pamit tambah mestu pulun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya pencarian Mahadewa Indra Brahma lan kabeh wae. Radara. Kakang Jaramaya apa danume ya sartane adiku maling raga maling sukma ya ana apa kakang weh ana apa kakang nganti bingung si Adi lan aku kabeh nggone bakal matrapake sarta napakake urip ana ing wana Krendhawahana sapa ingkang minangka dadi tetuwanganing para jim ing mapan ana ing wana Krendhawahana la kok malah Kakang Jaramaya nganti kalawan awake dhewe. Prapte ngrepat kepanasan iki wigatine apa? Danumeo. Ana apa Kakang tinimbangane padha regejegan tunggal balung. Mengko malah ora ana gunane. Sing wigati kowe karo aku njaluk pengadilaning para dewa. Sapa ingkang pantes? Sapa ingkang trep minangka dadi nalindra ana ing Krendhawahana? Mula kowe tak kanthi munggah ana ing repat kepanasan ngadhep marang para dewa. Yen dewa ora ngeparengake kakang apa dene kadang-kadangmu kabeh salah sawiji lenggah dadi ratu ana ing Krendhawahana. Wah. Yen pancen kaya ngono wangsulaning para Jawata tekesi dewa ora iso ngadhep dejeg ana ing adil lan bener lan ora iso ngrampungi perkara iki aku sing ora nrimakake
ora ana gunane padha lenggah ana ing kayangan nirasa madili marang kahananing Krendhawahana. Ngono Kakang Jaramaya, iya Danumya, iya yen pancen ngono aku manut karo sampeyan. Ayo yen perlu dinteni telung kedheping paningal dewa ora katon ana ing repat kepanasan ditebak korisil oma tanggep awak dhewe mlebu ning kayangan Danumya. Ayo tutno laku jantraning pun Kakang Yayu. Ana wujuding titah yen tak sawang cat katon catura. Apa iki wujuding bangsaning jim? Nuwun sewu pukulun lakar kalersan mekaten. Kula ingkang sami mapan wonten ing wana Krendhawahana, kula pun Jaramaya. Sira Jaramaya not-non mekaten diwaji. Ana wigati apa dene sira sowan sarta mapan ing repat kepanasan? Sewu-sewu kalabatanipun ingkang abdi tadah wadono. Yektosipun sami bentak sirah, sami regejikan bangsaning jim ingkang sami mapan wonten ing Krendhawahana. Sami pados sesembahan miwah ingkang saged ngayomi dhateng sedaya para jim berkasaan ing sami mapan wonten ing telenging wana Krendhawahana. Ngantos sedaya dados pasulayan sami kadang mila dinten sak mangke kula minggah wonten ing kayiwangan. Ingkang wigati nyamung nyuwun pengadilan saking Iwang Pikulun Sang Hyang Jagat Kirinata. Supados sak mangke sageta paring pengadilan dhateng kawontenan wana Krendhawahana lan junjung sinten ingkang pantes minangka dados tetuwangganing para berkasaan. Miwah para bangsaning jim Pikulun. Om Mastu Nama Sidam Sekaring Bawana Langgeng. Jaramaya wonten dawuh. Ngertiyo yen wektu dina iki Iwang Pikulun Manikmaya lagi katrem ulah katresnan. Kalawan sangganing para widodari. Yen nganti kowe wani sowan tan wurunga bakal disebdakake dadi werjin cacing. Mula kang sangka kuwi baliyo dhisik sak kancamu lan sak wadya balamu kabeh. Mengko yen wis ana wahyane mangsa kala ingkang prayoga. Sira sowan nengesaning Sang Manikmaya lan nyuwuna pengadilan sang kalawan Sang Jagat Kiri Pratingkah. Nuwun sewu. Pikantuk sak menika mboten pikantuk ugi kedah sak menika. Awit menawi ngantos kedangun anggenipun Hyang Manikmaya paring pengadilan dhateng bangsaning jim. Tan wurunga kathah ingkang sami nandhang sakit kathah ingkang sami nandhang kaningaya awit sami bentak sirah dhateng kadhangipun piyambak. Kula ingkang saking menika Pikulun kebareng boten kebareng kula badhe mlebet wonten ing kayangan Jaramaya wonten timbalan. Kowe bangsaning jim aja wani ngrudha peksa walan para Jawata, ngertiyo. Yamun tumitahmu ning jagat sayekti dewa ingkang murba lan masesa. Mula aja nganti kowe ngrudha peksa kalawan bangsaning para Jawata. Yen to kateman mengkono tegese kita wani marang panguwasaning para Jawata. Jaramaya kita baliyo yen ora gelem bali apa kelakon dewa ingkang balekake bangsamu ana ing Arcapada. Jaramaya, ladal lumuh digawe becik ming buta njaluk pengadilan kowe kok dingel-ngel. Ayo nek pancen dewa arep balekake Jaramaya sak kadang kadian bali ning Arcapada carane kebo sapi jagalan dhisik. Sawise kuwi tak borongake Purbawasesa uripe Jaramaya ora gelem mundur iki merganing patimu kowe Jaramaya. Oh!
romo. Mati ya. Kok gembira bias? Ih. Ketiwasan Bukulun. Ketiwasan piye? Leres ngendika paduka Hyang Adi Bukulun bilih para Jawata tinanggenah supados ngrondani kawontenan Suralaya. Nalika semanten kula prapteng lepat kepanasan jebul wonten ing mriku sampun mesanggrah. Para berkasaan para jim ingkang sami mapan wonten ing Kerenda Wahana. Ah, ra apa ta? Andara tasih. Sabanjure nyuwun pengadilan sinten ingkang tinanggenah badhe minangka dados sesembahanipun para berkasaan ing sami mapan wonten ing Kerenda Wahana Bungkulu. Nah terus dados pasulayan dewa mungsa bangsaning jim iya kasinggahan mekaten kok mundur dewanipun kawon. Wah lah trondolo iki jane ra ning gunane kowe iki do nyandang apik-apik do nganggo sanggiwang-sanggiwang ning nyatane karo bangsaning jim padha kalah. Nyatanipun dewanipun sami kawon sedayanipun. Wah wis ora pati nduga mana iki jim Kerenda Wahana nek ora kleru ya Jarama ya sandane ya danume ya lan sapiturute niki mekaten Bayu Betara Bayu kowe aja meneng wae nggir mundak dadi klilip ana ing Suralaya gage mesesa prahara sing gedhe Jarama ya sawadya balane balekno ning Marcapada nggir. Wah ya ngestoke dawuh. Wilahing mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng nini ayo kaget kita ulun biji mangarsomo nengarso ulun nini Bathari Sri diat kagiat arausing manaipun ingkang putra Bukulun wonten menapa Rama Bukulun dene paduka miji dateng pisuanipun ingkang putra nini wanter pekabaran ingin dumadi
ana ing Suralaya nganti prapteng talinganing pun Rama Bathara Surya. Yen to satemene apa ingkang mbok lakoni kelawan Kakang Pukulun Bathara Wisnu mau sayekti ora dadi kersaning Wang Pikulun Pramesti Bathara Guru. Wekasan keganti laning rasamu samengko pinidana mudhun ana ing Janaluka. Nggih. Malah kula sampun mangertos babagan menika yen to kateman mengkono ingkang bakal ulun takokake marang jeneng kita nalika jaba mung rasa pangrasaning nini Bathari Sri marang Iwang Pikulun Manikmaya sabab ngerti yo Iwang Pikulun Manikmaya kuwi jejering dewaning para Jawata sesembaning para Durandara yen to ngersakake sewiji-wiji mestine bakal kasembadan mongko rek lungguhan samengko ingkang pinindeng kejaba mung sira nini Bathari Sri Marata coba matur marang pun Rama. Yen to pancen ini gelem leladi kalane Wang Pikulun Pramesti Bathara Guru sayekti bakal ambabar katentreman ana ing jag Suralaya. Nang yen to nini Bathari Sri ora keduga leladi marang Wang Pikulun Manikmaya. Nini. Tan wurunga kanan Suralaya iki mengko malah bakal saya ngombro-mbro ora bakal bisa sirep. Nanging malah bakal saya tumangker dewaning Angkara Murka ingkang nguasani marang kayiwangan Suralaya. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana Pukulun. Istunipun raos tresna kula sampun kula kasokaken dhateng Kakang Bathara Wisnu. Ilah kula mboten saged tresna malih dhateng sinten kemawon. Nadyan menika Iwang Pikulun Manikmaya ingkang gadhahi pangwaos ageng tumrapipun para Durandara lan para widodari. Ewa semanten saking pangraos kula mboten badhe saged leladi kelawan Iwang Pikulun Manikmaya. Mila Rama Pukulun sepisan malih kula nyuwun pangapunten. Menawi atur kula menika ndadosaken kogel kagelan penggalih paduka Rama Pukulun Sang Hyang Bathara Surya. Sebab tumrap kula mentresna menika mboten saged dipun peksa. Tresna menika mboten krana inggiling derajat mewah pangkat tuwin kathahing kadunyan. Nanging tresna menika suci merenthul saking telenging ati mewah sanubari. Mila menawi kula dipun peksa sepados ngladosi dhateng Iwang Manikmaya Pukulun sewu-sewu tadah wadana kula mboten saged nglampahi Pukulun. Jagat waisane ngubot ora wayah ploro jagat. Ilah dalah. Ya to nini. Ya senajan kabeh aturmu mau bener, nanging iki mengko bakal ngobar kahanan Suralaya ento nganti Iwang Manikmaya priksa yen to sira nini ora gelem sarta ora keduga ngladeni kalang Iwang Pikulun jagat giri pratingkah. Wong kang saka kuwi kinarya nyandhet bakal keng gara-gara ing to manduk ana ing kayangan Suralaya. Yen pancen wis adreng rasamu makal suwita marang Bathara Wisnu. Nini. Luwe prayoga lamun kita ninggalake kayiwangan Ngeka Cakra. Kowe prayoga kita ninggalake kayiwangan muduna ning Janaluka supaya bisa ketemu kelan geganti lan ning rasamu. Nanging sadurunge sira nini muduna ning Janaluka bakal tak kanteni wujuding wiji. Muga rahayu, rahayu niskala saklaku jantramu nini Bathari Sri. Uma, kula wonten pangendika ing adawuh Pukulun. Yektine sajake wa nggon kita leladi kelan panjenengan ulun. Pendak-pendak kita ulun jejeri nggone lumaku mesti saya ngaduh tobat tobat sewu kalepatan diagung pangaksama paduka Iwang Adi Pukulun estunipun kula mboten wonten nandu dhateng pikajengan paduka tuwin kersa paduka Iwang Adi Manikmaya namung lingsem raos sing manah kula dipun presani dhateng sanggyaning para Jawata para widodari. Ing kene ora ana Jawata, ing kene ora ana para widodari, inggih tumrap panjenengan.
nanging sinten ngertos wonten ingkang ngawuningani dateng tindak tanduk paduka Hyang Adi Pramesti Bathara Gurula inggih ngeling semita pukulun umo kula wonten paring adawu yen pancen kita wedi kawanguran dening para Jawata lan widodari ayo ulun kanthi nitih Lembu Andini nganglang jagat sayekti mboya ana ingkang priksa lan ora mboya ana ingkang bakal ngerti apa ingkang dilakoni antaring Manikmaya lan Bathari Uma niti priksa marang mubah muji ing jagat raya Uma tobat ora susah dadak kowe duwa keparenging Manikmaya mara ta kene nunggang ana ing gigiring Andini ayo nganglang jagat kelawan Manikmaya Bathari Uma tobat inggih monggo kula dereaken kula monggo lenggat lenggut lampahing Lembu Andini ingkang tinitian Bathari Uma miwah iwang pikulun Manikmaya ingkang sekawit wis katetangi hardaning kakung ingkang kaduk kepanasan mila dubi nalika semanten sesarengan nitih Lembu Andini saya ora kuat angampah hardaning nepsu sang iwang Manikmaya langkung-langkung lamun anggondo saliraning sang Bathari Uma imbane kaya singa arsa anubruk ponang menjangan parandene ngampah dening sang Manikmaya tansaya dangu tan kuat awit ana samirana ingkang nyingkap inggih menika nyamping ingkang dinagem dening Bathari Uma temah katon wentise mencorong kaya kencana sing nangling kedhep tresmak iwang mikulan Bathara Guru mas paosaken wentisipun sang Bathari Uma temah sakala jebol bebetenging jiwa kadiwatan tan prabeda kaya kakung ingkang ngumbar hawa nepsu ponang perji Saya atos. Nalika semanten tan kuat ngampah hardaning kanepsun ing pengajap arsa den tamakaken dening Bathari Uma parandening mangke sang Bathari Uma ingkang salebeting batos mboten mantur nglanggati wang pikulan Manikmaya wonten sanginggiling Lembu Andini sigra angon cati sareng koma kurup sareng muncrating toya koma muncrat temah dawah wonten ing samudra ucap nalika semanten ujaring para sepuh ambabar Bathara Kala uncat sang Bathari Uma pungon-pungon iwang pikulan Pramesti Bathara Guru cawus guayane kagelan penggalihe temah mubal babal kanepsone Lembu Andini sak ngisoring delamaan pakarti ning Bathari Uma wani ngoncati kekarepaning Manikmaya nganti tetes ning samudra gugu karepe dhewe Uma kowe aja mlayu Andini playune Uma kae dioyak wong wadon kepiye ing atase kowe ora ngerti karepe wong lanang kahanane wis kaya ngono teko kowe ora leladi karo kaya dene jejering garwa marang kakung mestine kowe krasa Uma nadyan kowe ora weruh mestine krasa
jalan gonku numpak lembu andini saya tak pepet-pepet ake ono ing saliramu nanging pagine kowe ngoncati yuma betobat kula nyuwun pangapunten kula nyuwun pangapunten mboten saiki tatosanipun ana paduka Hyang Bikulo nuruti dhateng hartaning kakung mongko nembe wonten sanging giling lembu andini menika mboten prayogi menika mboten sae ora sandadak kakehan gunem tanpa guna umo sawangen aku sawangen manik moyo apa batari mo mentolo yen to manik moyo marlupo merga ora iso keturutan hardaning kakung kowe gelem ladeni aku apa ora sira gelem ladeni manik moyo apa ora apa dadak nganggo cara kasar aku nggonku nandukake rasa biraiku marang kowe umo nyuwun pangapunten Bu kula sampun tumindak kados mekaten Bu kula sampun tumindak kados mekaten saya datang saged ngampah mubal babaling nafsu sang manik moyo persasat kaya dene pambek kaya dudu pambeganing dewa nanging pambeganing raseksa temah sak nalika datan kanyono-nyono kalyaning jagat gaweaning para dewa tukul siunge sang manik moyo kiwa tengen nyuwun pangapunten kula nyuwun pangapunten datan adiko ojo nai kowe umo beto-beto weh sampun kados mekaten kula. Kula sampun kados mekaten kula. Sampun kados mekaten penjenengan menika jejering Jawata. Kula panjenengan ngaturaken kados mekaten kula. Bathari Uma. Pinter njoro langit digdaya sekti kalintang yen wis ning tanganing manik moyo kowe ora bakal bisa polah ayo kowe arep kepiye imbane kaya dene wong wadon ingkang ora duwe daya kula nyuwun pangapunten kowe mudhun ana ing jagat ninggal marang manik moyo sawangen kulon kae wujude ngalas kidul kae gunung lor kae segoro arep mlayu menyang endi kowe tak pepetke arep dadi apa atope teman pukulan sampun ngados mekaten pukulan ladenono aku Bathari Uma pukulan sampun ngados mekaten pukulan katan astaning Hyang Bikulo manik moyo harso ngrudha peksa dhateng Bathari Uma parandene sang Bathari Uma datang saged nglanggati kridaning kakung yang sampun mboten saged dipun peper malih nalika semanten nampi soting sang Hyang Bathara Wenang ingkang prisa tingkah lampahipun ingkang wayah nenggih manik moyo ical wujuding asta kalih kaget Hyang Bikulo manik moyo dhewe ngawuni ngani astane wis jangkep sekawan cacahe Yuma kebangeten nggon kita gawe cuwa penggalihe manik moyo marata sawangen tak rewangi nganti salin wujud kaya mengkene mung mergo ulun nuruti marang hardaning katresnan ulun marang kita
nanging jebul tinemune Batariyuma wong kang ora bisa nampa katresnaning Manikmaya. Ingkang sejatine kita kuwi satenane gelem nglanggati marang Manikmaya nanging mung perkara bab jiguh lan pekiwuh. Nganti kita wani duwa apa kersaning Manikmaya. Uma patrapmu dudu kaya patraping widodari nanging kaya patraping raseksi. Mandi ucaping Manikmaya. Golek opapan sing prayoga lan sabda ulun marang jeneng kita Batariyuma, kita ora diwenangake mapan ana ing kayuwangan nanging papan kita ana ing jagat. Kita wenang munggah ana ing kayuwangan lamun ana pandangan ulun. Kita nggon dadi wujuding raseksi iki mau merga saka sat ulun. Mula sating Manikmaya iki bakal lumadi sak lawase Batariyuma. Tobat. Kula nyuwun pangapunten pukulun. Wis ora ana pangapura kanggo kita. Moro gage. Kita lunga sing adoh golek opapan sing prayoga Batariyuma lan ora diwenangake mapan ana ing kayawangan Batariyuma. Aduh pukulun, kula nyuwun pamit pukulun. Oh. Penes sedang terang rajane sri pangeran. Gunane tak tangisi lakonku wis kudu mengkene kudu tak lakone Pak Tobat. Ewang pikulun Manikmaya wis mentala karo aku kasam aku disotke wujuding raseksi. Kudu mapan ana ing Janaluka kudu golek papan sing prayoga ning jagat ya ta yen pancen kaya mengkono. Nek ora tak lakoni nggonku dadi titah ana ing Madyapada. Ora kasan gersah-gersola pikirku tan wuru kok bakal netelake. Marang kasantosaning lair lan batinku menyang endi papan sing prayoga nggonku bakal napakake uripku sak teruse ana ing Janaluka gane atiku. Agar joget eh. Oh kowe kesuwen kowe. Lagi mak jedul disuwuk. Ya iki adegan sing paling sulit. Adegan sing paling angel. Nek ming urutke lakone anggere ning balungane mesti kecandhak. Ning sing kagungan hajat sohibul hajat ya kuwi Gusti Bendoro Pangeran Hario Yudhan kan ngendikake nek donya iki rung eneng wong sing eneng ya ming aku karo Kang Togok karo
arepa cilik Kang. Kang Bilung. Nah. Iki kikuk banget. Rasane mengko nek eneng omongane sing kleru, omongane sing tiba-tiba wis eneng Bagong ya nyuwun pangapura. Sing tak pikir saben bengi iki meng iki lho Mar. Tenan ora ana liyane. Mergo nek gara-gara cara biasane ning wayang-wayange sing Petruk garem Bagong wis ora sah nganggo pikiran ki cangkem ki mengo dhewe. Nah iki mesa nganggo pikiran. Ayo iki wis tak aturke gustine iki nek dawuh nek ora ngrekasake dalang kok gelo. Urung tahu kok neng kene lakone lakon sing mayar kuwi urung tahu. Mesti angel-angel. Mula rambutku ora tukul-tukul. Kaya wis dilakoni wae ora apa-apa iki dadi panggasah pangungkaling jiwa. Lho pikiranmu iki jejo mikir apa ora? Isa-isa numangkar ki apa ora? Iso wae. Nek pas dong. Sasi rada sepi kae iso wae, iso sinau, iso ngetik, iso gawe naskah. Iki ora duwe kesempatan piye-piye. Nyedaki bojoku kowe ora duwe kesempatan. Kok kon ngapalke lakon? Ya wis. Kedep. Rasa. Kedep-kedep ora. Kowe ora tembangmu kowe iku. Aku kan nembang ya, Gak. Seneng aku. Ayo. Lagi pisan iki aku iso gara-gara gek. Aku adat kala sok meri lho, Gong. Meri karo Petro Gareng Bagong. Nek do pintas do gayeng ngono kae aku sok meri. Kapan aku mendapat nama? Ayo. Iki aku iso ngleleng. Iso dawuh karo Waranggana Rewanda. Lho. Rewanda ki munyuke. Anu Waranggana tok. Iso nyawang Waranggana. Sing lurus saka kene didelok. Ning kok ora iso lurus ya, Kek. Ha iya. Arepa Lelingga wis jajar rapi-api kae saka kene ditonton kok isih ora lurus ya. Ha iya. Mergo gawane dhewe-dhewe. Sing mengkem-mengkem mengarepen dundurke ya rapi. Sing kemunduren di ngarepke ya rapi. Apa? Kowe karo aku itu aku kok ae-ae. Aku dudu anakmu kok ae-ae. Iki acarane suran. Wis ngerti. Suran ingkang saben dina di saben taun sepisan panjenengane Gusti Bendoro Pangeran Harya Yudhaningrat kuwi mesti nganakke suran. Gusti Bendoro Pangeran Harya Yudhaningrat ki apa? Termasuk dewa apa? Kok kowe muni Gusti iki? Apa termasuk Jawata? Wong menungsa wae urung ana kok iso ana Gusti Bendoro Pangeran Harya Yudhaningrat sing duwe hajat. Sing duwe hajat kuwi Gusti Bendoro Pangeran Harya Yudhaningrat. Piyaine sing lenggah ning kono. Nganti aku le sinau iki kae mau wawan jam 12 gregah melek tangi saka turu terus sowan mrene ketemu karo panjenengane. Panjenengane isih ning kantor tak bel. Gusti kula aturi kundur dipun padosi Gusti Sena. Aku menika. Dapurmu Mar ora. Kowe iki isih kalah karo Widek. Kalah Semar ka ngeneng kene kan wis menen. Sapa ora ana sing wetuani karo Gusti Widek kae. Mula terus tak sinau iki mengkeh lampahe pripun nika kedah kados pundi. Pirang-pirang cerita, pirang-pirang lakon wis dianggit dening panjenengane. Iya, pancen yo nyenengke kok yo maneh. Dinggo kasanah. Dinggo apa? Kebak-kebak lakon utawa dinggo pilihan lakon sing apik. Iya, Petruk Jenderal.
Wisanggeni Ratu, Semar Ratu, Durna Ratu, loh, Kalimasada Kajarwa, Brubuh Ngalengka sing wis dianggit panjenengane dhewe, iki Wisnu Ratu. Wisnu Ratu? Heeh. Lah terus Mbada Ratu sok kapan? Mbada Ratu. Loh, anake Pak Gito ki rak mbada sik lagi Wisnu. Dungkulmu melocot ora. Kuwi Wisnu Dewa kok Mbada Ratu ora. Mbada wis ora dadi ratu. Wis buya gayik le mlaku. Ana. Heeh. Oh ya wis. Anak upama tono ratu ra wis ra ana tonane. Heeh. Kuwi ya putrane Pak Gito. Iki Wisnu putra dewa. Nggih. Heeh, mar wis. Wis arep kleru wisan iki mau. Ngati-ati li alon li omong alon-alon bae. Hei, jombolo. Sesuk meneh taun ngarep kuwi aku wis matur karo gustine supaya dilukir. Dilukir men sapa sing kepareng didhawuhi tur ya digaweke lakon anyar. Lakon sing iso rampung mayang iso migren. Mongko gustine iki nek dawuh ajian. Sak desak nyet nganti aku wis matur mbok sanesipun Gusti mangke kula kali taun. Weh mboten sampean. Aku nek wis dingonokne kuwi wedi engko nek duka soal e sok ngremet manuk jaran. Wambune semen. Ayo. Yo tetembangan yo Mario. Ayo. Aku engko njaluk tembang lho Mar. Yo. Kakangku bilang jaluk tembang apa? Ya wis ben duwe bojo sing galak. Ya wis ben sing ngomongane sengak. Aku kuwi ya Mar ya. Gamelane ora iso tak kramasi borokmu mudar. Gamelane ora iso. Soale akeh iki sing do kena. Nek nyanyi bojoku galak iki akeh sing do kena. Ya wis ben duwe bojo sing galak. Kuwi jan kabeh lagu sing iso mengenai seluruh umat manusia. Kok seluruh ya ora kabeh? Aku sing ora. Oh, bojoku ora galak kok. Ora to? Ora. Demenake. Bojomu ora tau melu nyambut gawe, mulane ora ngerti alang bujurmu ning panggung. Cendak penging. Oh, ora sa melu-melu. Nak, Nduk, Nger, Cahayu. Neng omah turu, anake dijagani, sesuk nek Mas Kundur tak paringi duit. Duh. Orang geleng. Mula ora tau gelem melu, nek kowe melu marah tak kei. Oh. Terus seprene ora tau gelem melu nyambut gawe. Ha to. Yen dek yang-yangan ya kerep melu ning saiki wis ora tau melu. Ya wis ora apa-apa. Yo nyambut gawe dhewe-dhewe kok. Iya, ayo nyambut gawe dhewe-dhewe. Mula ndek bojoku aja nganggur. Ngapa nganggur? Sok digunakke. Lho, tegese iki ben entuk gawean lho, Kak. Lah iya aku ya. Iya. Modar. Ayo. Seh, Milia. Oh, kabeh kena kok iki kabeh. Ya pancen ya iya kok ya. Lagu iki nek iso mengenai insan manusia iki rasane kaya kondange iki suwe. Ya ora. Nembang yo, Lung. Ayo. Aku dhisik aku sing wis teteh gamelan. Waduh. Ya ora ngono kuwi, Mar. Sing tuwa dhisik togok. Aku tak njaluk ya, Mar. Njaluk apa? Jineman rujak jeruk. Lah, ngarani we kleru. Kok arep nembang jineman kok rujak jeruk? Ora ana, Gok. Kang togok ora ana. Ya wis. Sampak songo. Loh. Kuwi menggo. Lakon perang kok sampak songo. Apa ya aku ora tau nembang, Mar? Sak kersane Ibu Waranggana. Tak tuturi, tak turti. Nek sak umurmu kuwi wangune ya sak ora-orane jineman uler kambang. Oh, matuk.
Seneng ora kowe? Durung tau krungu. Engko nek wis krungokke ra seneng. Krungokke sik. Ngono. Engko nek pengen ngrungokke sik. Hoho. Engko nek wis kepengin tuku kasete. Oh iya. Ngono lho. Heeh. Kowe ngerti apa ulur kambang? Lho, cang gendhinge. Oh. Gue lah, pokok gue nyolong petrek lung, iso nembang ular kambang. Nenon, ya wes pentu ibu jose enggak. Wah, kampung modar gue. Pasrah ke ibu Waranggono baik kok. Oh yo, sing kemarin nyekar sopo. Sing saka Kidul Gunung. Gunung Kidul. Mbak Ika. Oh iya, Mbak Ika iki biasane pelok. Wes, cocok. Ya, kaya ngopo? Engko aku tak sing keri-keri wae. Iki rasah suwe-suwe le gara-gara. Lah kowe mesti betah nek ngrungokke tembang-tembang ngene iki wong kowe iso nirokke karo sing do nabuh, sing do gerong. Iya wak, ngono barang mau aku nek ngepaske ora pas. Ah wong tua goblok. Lah ngopo? Nek ngepaske kok ora pas. Itu apa? Wale. Apa itu? Apa itu? Ladene mripate gedene semono. Lah iya mulane neng omah ki sok digulinake. Nyetel kron. Do si la sol fa mi re do do re mi do mi sol sol mi do mi sol fa sol sol sol. Kuwi kok mung tak sol tak sol. Buadut kowe iki wong gerang kok. Aku malah mitol-mitol. Misol kok. Oh, bosok. Ora ngerti tangga nada. Aku nek wis gelem nembang ki yo 3 oktaf. Apa iya? Wah, damangi kok. Apa iya? Lah dorong tau ngerti aku nek nembang ki tengah wengi. 3 oktaf ke atas, mentit kae. Jam 12 bengi metu saka omahku mesti. Au. Oh, kirek to. Akhire nek kowe ora. Aku nembang apa ya, Mar? Sak karepmu. Sing kepenak. Aku nyuwun suarane Mbak Ayu Purwalestari. Lah kok ngerti kowe? Ya wis kenalan kok ya. Mbak Ayu Purwalestari wis aku kulino nonton ning streaming. Apa? Streaming. Mbak Ayu kuwi sok nyetrimin bojone. Oh. Nembang apa? Anu Mar, sing penuk ae sing ora sing nganggo balungane kon leren mesake do nabung nganti rupane kaya tutuk tak saron sing penuk kae tak tembangke nganggo dibawani dibawani bawa ngidul resik wedok bawani iki nganggo ditembangi solo lho amin bawae kok tekan solo malah ra ono mixone engko ora apik tak andane to suwe-suwe tak idak modar. Ojo kejem-kejem. Mikson-mikson. Tos hitam. Tos hitam. Kayak si nembang mah geres gelem guyu lah leren-leren kan merasa nembang kayak gitu. Tur karo gedabrikan. Rungokno langgam rengu. Langgam rengu. Langgam rengu. Kowe ora macem-macem lho, Mar. Aku iki pengen nembang, ora kon golek tengu. Kuwi iki nggone nyelempit-nyelempit lho, Mar. Delik kae. Nek dilangi godho malah kecocok. Langgam rengu dibawani. Oh, rengu to? Rengu. Ngambar ing udu-udu wis ora usah cerewet. Mah
manise. Nadane padha. Marak ati. Pacane. Kok nek turu ngono, acang kame gegeden kaya. Mulane ngetokke angin iki bu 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 bu. Ora tau tekan gara-gara mula ya ngantuk. Ora kaya kowe ya. Nganti salto balang mutar. Utok tutuk gundulmu. Udar kowe. Penyakit ora ana wong makler kok digetak. Kuwi bokonge rubung semut kuwi. Kuwi nek nganggo sarung ki sing cukup to, Gok. Anggepe kaya apik-apik ah. Enteng plenting kaya ngono kok. Momen kuwi ora mbok tukokno ora. Kaya Semar ki lho, raji duwe ki. Pamer-pamer ki anggepe kaya manis. Dek mau bengi. Kowe nek ora ngerti rasah nembang bilung. Kowe nek nyuwara borokmu rontok kabeh. Manci nek jam siji. Kok mripate metu malah angel benake. Karya bombong. Penggali hulun ora liwat. Pangestu ulun tanpa nono. Nono ngapun dinggo jimat paribik. Daya noneng kasantosan bulun. Mongko dak tonton ngaton cawus. Guwayaniro. Lekering pedono. Gelik gaping paningal. Sajake Wisnu. Lagi nandang susah. Apa to kang dadi darunan inggir? Iwale-wale menopo. Kados menapa risak ing manah kula dinten sak mangke kula sampun boten dipun keparengaken mapan wonten ing kayiwangan dening wang pikulun jagat Girinata sedaya menika kelampah awit anggen kula sambet tresna kaliyan Yayi Bathari Sri monggo wang pikulun Manikmaya penggalihipun sajakipun katrem anggenipun tresna kaliyan Yayi Bathari Sri mila lajeng ingkang putra dipun lepataken kedah mandhap wonten ing Janaloka. Pukulun. Dadi lelakon kita apan kudu kaya mengkono, ingkang kudu kita lakoni. Siji pesthi, loro jodho telu tibaning wahyu. Kabeh ora Bathari Sri, kita ora usah perlu menggalih ingkang jero. Sabab kaya wis kulun kandhake ngarep, lamun sejatine kang pranyata Bathari Sri ki upama pinesti dadi jodoh kita ora bakal kurang jalaran nanging lamun iwang pukulun Bathari Sri yonini Bathari Sri kuwi pinesti dudu jodoh kita kabeh mau uga ora kurang jalaran nggon kita bakal pisah kelawan Bathari Sri monggo saka paningalulun kita nggone urip ning alam padang tan bisa pisah sarta tan bisa adoh kelawan ini Bathari Sri. Mula kang sangga kuwi, Wisnu, ora susah jeneng kita ngundhamana marang lenggahing wang pikulun Manikmaya, mundhak saya abot pidana ingkang bakal kita tampa. Nanging lakonana, nggon kita urip ning alam padhang iki kanthi ikhlas. Sabab yen kita nglakoni urip kita ning Janaloka iki kanthi ikhlas, sartane pasrah marang panguwasaning Dat Kamurwing Dat, yekti ing kono bakal cinaket kanugrahan kita nggir Bathara Wisnu. Mekaten pukulun ya. Oh inggih. Menapa ing sampun dados dawuh patuke wong adi pukulun badhe kula candhi nggo jimat. Malah samangke kepareng kula nenggo dawuh patuke wong pikulun Ananta Boga. Kita golek papan ingkang prayoga ning jagat kang mengkono yen to wis kita nemokake papan ingkang prayoga. Babaren
wujud sawijining praja apa wujud-wujud ing kayuwangan mangsa borong kita. Kita madheka Nalendra miwiti gumlaring ana ing Janaluka. Nonton ngestaken dawuh. Lajeng sinten ingkang minangka dados rawang kula Bukulun? Kiai Semar kula aturi nderekaken dhateng pun Wisnu. Ya. Ngestokke dawuh. Wondene Kiai Catugoro inggih Tejo Mantri kedah pisah kalian Kiai Semar Badranaya. Sabab kewajibanipun wonten jagat menika piyambak-piyambak. Kiai semoyo kedah momong dhateng sagung para satriya ingkang ateteken ati suci pepayung Budi Rahayu. Dene Lurah Tejo Mantri kedah momong dhateng tiyang ingkang watak angkara Budi Candala. Dene kewajibanipun tansah ngemutaken dhateng tumindak ingkang boten sae jejegaken ingkang bingkong miwah nglempengaken ingkang menggok. Yo, aku mengkari manut. Pukulun menawi kula mekaten kula nyuwun pamit madhal pasilan Wisnu Sun Balang Pujo Sesanti Nirbaya Nirwikara ora nelan suwe japa sak laku jantra kita ya ngger Bathara Wisnu. Siwa Ismaya, piye Wisnu? Kula nyuwun mangapunten. Dene ngantos Siwa Ismaya kedarang-darang nderek akan dateng ngemputra pun Bathara Wisnu. Wis dadi kewajibanku. Dinggawa gresah gresula malah nambah dosa. Kewajiban kuwi adile mung dilakoni. Netepi karo darmane dhewe-dhewe. Wisnu mudhun ning jagat darmane andum katentreman. Dene Semar mudhun ana ing Janaluka darmane momong para satriya ngambek suci lahir lan batine. Mongko anane mung lagi Wisnu karo Ismaya ya karo Semar. Iku upama aku wis anak-anak gayenge ora jamak. Lah kok min dadi mung wong loro ting tingil-tingil kaya ngene. Saenipun dipun lampahi kemawon ana lampahan menika. Monggo Ismaya kula aturi nderekaken lampahipun ingkang putra pun Bathara Wisnu. Ya aja kok mung adoh. Nadyan ngubengi jagat nek wis dadi kewajiban Semar ora bakal selak Bathara Wisnu. Kuwi lah dalah. Ya jagat mangestu karo wayah Bathara jagat. Suwene aku ngambah ana ing Janaluka lah kok durung ngawruhi wujuding titah apa dene wujuding sato kewan. Tinemune bareng aku nyaketi unggianing Gunung Candrageni. Lah kok ana wujuding sardula ingkang mudhun saka kareng-kareng ing gunung. Banget nggone galak nganti nyegat lakune ing Bathara Wisnu. Macan yen pancen kowe bisa tata jalma kaya sak tataning jalma wantah. Kowe sapa ngakuwa? Ngakuwa mumpung durung tekaning pati gage makakuwa. Yen kowe takon karo aku sing tunggu harga Candrageni. Aranku Kiai Bulkiya. Aranmu Kiai Bulkiya? Ya, dasarku para nyata. Kena ngapa kowe merpeki kelawan aku? Lho dhisik kowe ngaku sapa? Aku Bathara Wisnu. Ingkang titik kelungguhan samengko mapan ana ing Janaluka. Apa to sababe dene kowe mapake apa kang dadi laku ning Bathara Wisnu? Wis watara suwe nggonku ora mangan. Kidang menjangan ora katon, aja kok kidang menjangan wregul wae ora ana. Mongko tengah-tengahing ketiga ngerak agak-agak aja kok tetesing udan nadya nembun wae kaya sinumpet dening panguwasaning dewa. Mula aku krasa luwe lan aku krasa ngelak. Bareng aku gondo gandaning menungso mula aku banjur mudun neng papan kene. Bathara Wisnu, yen kowe welas karo aku aja nganti awel. Ora ketang sak tampil aku njaluk dagingmu, ora ketang setetes aku njaluk getihmu. Tak gune nyambung urip aja nganti aku mati kaliren ana ing nereng-nerenging Gunung Candrageni kene. Yen kowe ngelih, kowe ngelak, kowe kepengin mangan daginge Bathara Wisnu, kowe kepengin ngombe getihe Bathara Wisnu. Bulkiya ana mbarat.
aja kok mung setampil, aja kok mung setetes. Nanging gage, yen pancen bisa, aku panganen. Kowe iso mangan Bathara Wisnu, kowe warek selawase urip ora bakal ngelak selawase urip. Walah dalah sugal ucapmu keparat. Toto lahir kowe menehake kelawan aku nanging batin kowe nggundeli. Apa dikira aku ora ngerti legetaning atimu Bathara Wisnu. Kowe jamak lumrahi wong kang akan bakal dipiloro ning dalan. Sak bisa-bisa kudu mbelani marang awake dhewe yen ngono awel yen tak jaluk getihmu tak suwun dagingmu ora awal meneh nanging maton kowe bisa nyernake Bathara Wisnu gage panganan ombenen getihku wah aja minggat tubruk gawa ning grumbul dedel duwe awakmu ha jagat Dewa Bathara. Kowe lah dalah wangune ora iso disangga entheng Kyai Bulkiya. Nadyan wujuding sardula. Ewa dene katiasane lah kok ngedapi-dapi temen. Nanging apa kok kira Bathara Wisnu wis kalah karo kowe Bulkiya? Kowe ora ngerti kridaning Bathara Wisnu. Apa kang katon? Pamunaing satru sekti Kyai Senjata Cakra. Ketiban Kyai Senjata Cakra
ora dadi bayangan aku meguru karo kowe keparat. Jebul tinemune abot sanggane nggon kowe entuk pidana. Kudu mudhun ana ing Janaloka, ora dikeparangake munggah meneh nang kayangan. Tinemune lakon jagat isih sepi mamring kaya mengkene mong angel nggonku bakal golek papan, golek panggonan. Yen perlu golek rawang, nggonku urip ana ing Janaloka iki. Tobat, tobat dewa, dewa kula nyuwun pengayoman Jawata. Kaget atiku bareng ana wujudan sing tiba saka ing dirgantara. Kowe kuwi wujude apa lan jenengmu apa? Ora dalah. Durung ngerti lan durung wano karo aku ing wujuding satu kewan. Ing padha ngucap lan padha ngarani aku arane wujuding Sardula. Batu-batu Sardula. Iya. Kowe sapa? Aku aranku Kiai Bulkiya. Bulkiya saka ngendi? Aku saka ereng-erenging Gunung Candrageni, ya Gunung Har Merapi. Lah kok nganti kowe tiba nang papan kene? Apa yang dadi jalarane? Aku Bandayuda. Mung mergo nggonku kepengin golek pangan lan nggonku neruske urip aja nganti aku mati kaliren. Nanging mergo mungsuhku nibake pusaka nganti aku kontal kaprapalado parane saka Gunung Candrageni. Bareng tekan kene aku weruh karo kowe, kowe sapa? Kowe takon karo aku jenengku Bathari Uma. Kowe Bathara Bathari Uma? Iya, pancen mengkono. Ola dalah. Yen ngono dewa kuwi adil. Merucut panganku sing eneng-erenging Gunung Candrageni. Aku tiba ning ngarepe Bathari Uma, mulo gelem ora gelem kuwi dadi panganku. Batobat, teman. Kowe arep apa kowe? Kowe dadi panganku, ha? Oh! Aduh, mati aku. Waduh, mati aku. Bathari Uma ora nyono kowe iki wujuding menungsa ming semono dedeg piadegmu lha kok kekuatanmu ngedap-edapi. Tobat, tobat kowe arep ngopo kowe? Niatku arep nadah kula mangsa marang kowe lha kok kena daya kekuatan nglumpruk tanpa daya. Aku ora diluput karo kowe. Kowe arep gendak sikara karo aku mongko setan meneh aku kudu dudu panganmu lah aku arep tok pangan. Mamakmu mok paningalmu keparat kowe. Iya. Iya piye? Iya aku ngaku. Dibalekke wutuh kaya mau. Iya, iya balekno wutuh kaya mau. Nanging aku njaluk kowe tak balekke wutuh. Nanging wis dina iki kowe dadi reh-rehanku tegese kowe dadi andanku. Saura-urane kowe dadi titianing Bathari Uma. Ora dal. Piye gelem apa ora? Waduh. Waduh piye? Yen ora gelem ya wis tak tinggal wae kowe neng. Ah, aja aja aja. Aja ngono ah. Aja mbok tinggal lunga. Aku waluyakno saka kahananku sing kaya ngene. Neng kowe kudu dadi abdiku. Ya, aku bakal suwita marang kowe sak terus-terus jalan sak puputing umurku urip ana ing alam padang. Kowe tenan Bulkiya? Iya, tenan Bathari Uma. Tak
pasuwun kersaning Gusti muga-muga waluya nirma temajati jati temamulya kowe Bulkiya. Wah, ora nyono babar pisan. Bile pandya Bathari Uma jebul Digdaya. Ming disepto lakok aya pulih otot bebayuku. Percaya ora kowe? Ya, aku percaya. Wiwit dina iki kowe ora kena nungkak krama karo Bathari Uma. Kowe dudu. Waduh. Ngapa? Wahing. Tobat. Mula wit dina iki kowe dadi titianku. Menyang endi nggonku bakal golek papan kanggo cumondhok ning alam padang iki. Kowe kudu tak titihi supaya aja nganti kesel nggon kula mako ning jagat iki Bulkiya. Ya, inggih. Ngestaken dawuh Paduka, Pandya Bathari Uma tetel mekaten lajeng. Monggo badhe tindak dhateng pundi kula dherekaken. Mlaku mangetan bener iki. Sajake kok bakal ana trontong-trontong aku pikantuk papan panggonan ingkang murwat. Sartane aku duwe wadya bala Bulkiya. Nggih, nok-nok ngestaken dawuh Pandya Bathari. Kakang ingkang mestine yen Kakang Jaramaya nggugu apa sing dadi aturku ora susah ndadak sowan ana ing kayiwangan. Ing atase Kakang lan aku kuwi ming bangsaning jim la kok bakal ngembari marang panguwasaning kadewatan. Ngibarate kaya dene cecak nguntal cagak jebol gayu wulan wuta ngitung lintang. Tangeh kelakone cepak burunge. Mula Kang Sangga kuwi saka pamrayogaku Kakang gandeng sampeyan sing tuwa, sampeyan sing tinemu werda ngalao karo adi-adimu Danumeya wae ingkang bakal lenggah minangka dadi kami tuaning bangsaning jim ana ing wana Krendhawahana. Yen saka pamrayogaku aja nganti sapa-sapa sing lenggah minangka dadi kami tuaning para jim. Kakang Jaramaya sing piyai sepuh wae mengestanana karo sing enom-enom. Aku ingin bakal mangreh para bangsaning jim. Eh, aja manjur manjur manjur. Lepu aku ya duwe hak lan duwe kewajiban lenggah minangka dadi kami tuaning bangsaning jim. Saka petung aku luweh wasis maling raga ngene bakal minangka dadi pengayomaning bangsaning jim lan berkasaan. Mula Kang Sangga kuwi Kakang Jaramaya mengestanana wae ora usah dadak sampeyan sing kepi-kepi lan kumajelu kepengin lenggah minangka dadi kamu tuaning bangsaning jim. Wah, ora ngono, Yai. Aku sing pantes. Urung karuan aku ya pantes dadi kami tuwa. Gusik, aja padha saur manuk. Aja padha pating regejek. Lan aja banjur ndrewili aturmu marang Kakang Jaramaya. Mbok menawa nggone Kakang Jaramaya kendelan wae iki ana bab ingkang siningit lan awake dhewe ngenteni dawing Kakang Jaramaya. Ewadene urung ana keterangan sing gumathok sapa sing bakal minangka dadi kami tuaning bangsaning jim. Danumeya njaluk pengadilan marang Kakang Jaramaya sing luwih tuwa dhewe ana ing Krendhawahana kene Kakang. Ladalah. Durung paripurna anggonku ngrungokake adi-adiku padha rebut unggul. Dadi kami tuaning ana ing wana Krendhawahana iki ya sapa ana wujuding raseksi. Tobat. Para gagir ngono kang dadi dawuhku. Yen kowe takon marang aku Bathari Uma. Kowe Bathari Uma? Iya, pancen para nyata. Nganti gumarenggeng kaya grojokan suarane padha rebut unggul. Sangyaning para jim ngemapan ana ing kono Krendhawahana. Kowe sapa? Aku Jaramaya, aku Danumeya, aku maling raga, aku maling sukma. Mula ta gagir ngono kang dadi dawuhing Bathari Uma. Gandeng konku repa nang alam padang iki mengijin tanpa rawang. Mongko aku golek papan cumondhok ing prayoga lan sak ora-orane aku duwe rawang konku bakal ngembat urip ana ing Janaluka.
mula ya Jaramaya dina samengko ora usah dadak padha padudon, ora usah dadak padha regejegan. Gandheng ana rawuh ing Bathari Wana ing Pono Krendha wahana kene. Mula ora usah dadak kleru nggonmu milih aku ingkang bakal dadi kami tuwaning para bangsaning jem lan berkasaan Jaramaya. Wah, ladah. Langap-langap waton bisa muwus. Ula dalah ngandar-andar ngendukur ning ucapmu ora kaprah. Kowe arep ngereh bangsaning jim. Kowe arep ngereh bangsaning berkasaan. Monggo kowe ijin tanpa ruang kerendha wahana kene ewon bangsaning para jim lan setan. Kowe arep dadi kami tuaning bangsaning jim sesembahaning bangsaning jim. Bathari Uma, kena kowe ngucap kaya mengkono waton bisa nglangkai kuwandaning Jaramaya. Obat, obat. Kowe wani karo aku. Kowe nantang karo Bathari Uma. Durung ngerti kridaning Bathari Uma durung nganti nyenggol pakulitanku tak sembadani ora lempo aja dundang Bathari. Wah, mati aku. Waduh. Mati aku. Ola buta wedok kok omongane mandi. Ming muni lempoh kok. Otot bebayu sikilku kaya ilang kabeh. Nglumpruk tanpa daya. Ayo, sapa sing arep milani Jaramaya? Waduh. Waduh. Enak-enak lempohnya nyiloko ini. Manenya lempoh ngerengoso. Ayo, sapa sing arep milani Jaramaya? Kapok ora kowe? Waduh, mati aku Bathari Uma. Aku njaluk. Aku tambanono. Tambani piye? Balekno kaya wingi uni. Aku ngakoni sak kabeh keluputanku, aku ngakoni yen aku kalah. Aku ngakoni aku teluk. Yen ngono kowe ngakoni kalah, kowe ngakoni teluk karo Bathari Uma. Yang ngono kowe pasrah papan iki marang Bathari Uma. Dadi yang ngono aku ingin dadi sesembahaning para bangsaning jim berkasaan sing napana ning wana krendha wahana. Yo, aku ngakoni sampeyan sesembahanku. Mario, kowe Jaramaya Mario. Sewu-sewu kalepatan kula dadah wadono Pandya Bathari nyoto panjenengan satunggiling sesembahan ingkang saged ngayomi dhateng kula. Iki do tangi ora iki? Oh inggih. Mpun rampung le lempoh. Wis. Lempoh aja suwe-suwe. Inggih. Lempoh kena ning kala mangsa wae, lempoh urip ngono ya. Inggih, ngestaken dah. Aja lempoh terus ndak ora prayoga. Oh inggih, ngestaken dah. Iki sapa jenengmu? Kula Danumeya. Kowe sapa? Kula Maling Raga. Kowe sapa? Kula Maling Sukma. Batu-batu jenenge anggo maling kabeh. Kalersan menganan Mandya Bathari. Wiwit dina iki, biya warakna mring sagung para kang padha. Jenengi ana ing krendha wahana kene. Para bangsaning jim setan priprayangan. Ilu-ilu banaspati nglek-nglek balung atandak. Kabeh padha midhangetna. Lamun ulun ingkang lenggah dampar ana ing wana krendha wahana dene kowe kabeh dadi andanku wiwit dina iki Jaramaya Danumeya Maling Raga Maling Sukma.
kalepatanipun ingkang abdi tadah wadono. Menapa wonten kalepatan malih ingkang kula tindakaken dening paduka Hyang Adi Bukulun Manik Maya Hyang Madya Pada? Umo, lamun ulun ingkang jumenengake nata nalindraning para jim apa kira-kira kita bisa nampa? Nun inggih sanget ngaturaken dening manuh ingkang tanpa pepindhan Bukulun ngono Bathari Umo. Inggih. Seksenono jagat saisine kita dadi dewaning panggudo pangrencana kita dadi ratuning para bangsaning jim berkasaan setan ilu-ilu banaspati nglenglek balungatan ndak mapan ana ing krendawahana wondene papan kene ulun paring itu denger wujuding kayuwangan dandang mangure kita aja nganggo asma Bathari Umo nang wedina iki kita nganggo asma Pandya Bathari Durga Umo. Ngaturaken manuwun ingkang tanpa pepindhan Bukulun dene paduka sampun kepareng misudo dateng ingkang abdi pun Pandya Bathari Durga menika dados dewaning berkasaan wonten ing dandang mangure nggih wana krendha wauna mriki. Iya. Lan kita ingkang wenang murba masisa kelawan sukma sangsaran. Nok-non ngestaken dawuh. Batu-batu Bukulun nang dipun mriksani mbok sampun kados mekaten. Ulun boya bakal tumindak sing werna-werna jalaran wujud kita wis ora kaya wingi uni. Inggih, nak namung rai. Mriki rak tasih wetah. Umo aja mbebeda kelawan Manik Maya mengko boya prayoga dereng ngantos paripurna min balwacana. Ingkang galea saperbata siwi gedene. Nenggih. Asal mula bukane saka Toma ingkang kurut wonten ing samudra. Komaning Sang Hyang Manikmaya wujud yaksa sak perbata siwi aran Bathara Kala. Nalika semanten mlebet telenging wana Krendhawana karya geger sangya berkasaan wau. Bojleng iblis lanat padha jejegan. Ora nyono babar pisan wiwit aku njedhul saka telenging samudra. Mongko nyatane ora ana pawongan sewiji wae ingkang dak temoni wiwit kelungguhan samengko aku mlebu ana ing alas Krendhawahana. Ana wujuding nalindra, ana wujuding titah ingkang padha lenggah ana ing sela kumalasa. Sesemek Ron Raja Mala kumendeng kukuse dupa menyan ratus. Kowe sapa? Tobat. Yen kowe takon karo aku dewaning panggudha parencana Pandya Bathari Durga sing lenggah ana ing dandang mangure. Pandya Bathari Durga, iya dasar kepara nyata. Ingkang astane papat kuwi sapa? Ulun Bathara Guru. Kowe Bathara Guru, iya ulun Bathara Guru. Dalah. Yen ngono bener sasmita ingkang dak tampa wiwit aku njedhul saka segara. Entuk sasmitaning gaib yen to aku kuwi anak dewa. Mula kang sangga kuwi aku tak ngawu-awu sudharma sejatine aku kuwi anake sapa ingkang dumadi. Saka Koma ingkang tiba ning samudra Pandhari aku njaluk tuduhna menyang endi wong atuhaku menyang endi sudharmaku ingkang pantes ndak sembah Pandya Bathari. Tobat atmajaku nggih. Nang apa kowe iso kandha yen aku atmajamu? Nuwun sewu Hyang Adi Bukulun. Menapa
Maduka sampun kesupen dateng. Nuwun sewu anggen Maduka badhe anggunjak dateng ing kengarayipun Bathari Uma. Nalika wonten sakninggiling Lembu Andini, nalika semanten sampun mboten kiat ngampah dateng hardaning Kanepson, wekasan kamakara wonten ing samudra. Ong wilahing Mastunama sidam sekaring bawana langgeng. Durga, kula wonten paring ngadhawuh. Apa iki kedadian saka Kama Kurup ingkang mapan ing telenging samudra? Nonton mekaten pukulun. Lah dalah. Yen ngono jebul hawa nepsu ingkang tumiba ning samudra, hawa nepsu ning Manikmaya wekasan tumangkar ndrebala wujuding yaksa kaya mengkene iki. Patobat-obat. Inggih kersang mekaten pukulun. Atmaja ulun nggir. Kita atmaja ulun. Iki sudharmamu nggir. Bathara Kala. Wah, lah dalah wong tuaku kabeh. Gandeng wis genah nek sampeyan ki wong tuaku, mongko wiwit metu saka segara. Tekaning kene aku durung mangan apa-apa, durung ngombe apa-apa. Aku luwe bapa, aku luwe biyung. Kados pundi pukulun? Bathara Kala, ana dawuh mopo? Yen nganti kita nadatara mangsa saking makhluk ing mapan ana ing jagat. Mongko durung akeh makhluk ingkang gumelar ana ing Janaluka sayekti bakal tumpes tapis tanpa sisa. Mula kang sangga kuwi, kita bakal ulun paringi tedha lamun kita bisa ngleksanani apa kang dadi dawuh ulun. Aku kudu kepiye? Mara gage upadinen atmaja ulun kang aran Bathara Wisnu lan Bathari Sri. Ngendi nggone ketemu kita kudu bisa nyirnakake. Lamun kita bisa nyirnakake Bathari Sri lan Bathara Wisnu, kita bakal entuk pangan saka sudharmamu Iwang Paklun Bathara Guru. Wah, njaluk pamit tak golekane ha. Kowe sapa? Yang kowe takon karo aku saka kayangan Ngeko Cakra. Putrane Iwang Pikulun Bathara Surya aku Bathari Sri. Sapa? Bathari Sri. Kowe Bathari Sri? Iya, aku Bathari Sri. Wah, canda kowe. Apa semu kaget bareng aku yen to aku Iwang Pikulun Bathari Sri. Kowe sapa? Aku atmajaning Iwang Pikulun Bathara Guru. Aranku Bathara Kala. Bathara Kala. Ya. Ingkang sekawit aku tinanggenah supaya goleki siji Bathara Wisnu, loro Bathari Sri. Aku supaya iso gawe srana patine Bathara Wisnu lan Bathari Sri. Nanging bareng aku weruh wewujudanmu, lah kok rasa pangrasaku melas karo kowe Bathari Sri. Maneman ning atase wong ayu kok dipateni. Monggo aku mlaku ana ing jagat durung tau ketemu karo wong sing ayune kaya kowe. Nek kowe mati mengko ora ana sing nurunke wong ayu. Donya anane mung elek-elek. Mula aja nganti kowe mengko tekaning pati. Tak aturke yen to kowe wis tekaning pati ning gelem kowe ngladeni karo aku. Piye? Ngladeni karo aku. Ngladeni ngopo? Ya ngopo-ngopo. Ya werna-werna wong jeneng bebojoan kok. Yen ngono kowe mbutuhke aku supaya aku ngladeni karo kowe tegese aku mbok pek bojo. Iya.
gelem ya Bathari Sri kowe dadi bojoning Bathara Kala. Ora sudi ora sutah nyenggol kulitku tak beset nyenggol sandang aku tak suwek tak obong Bathara Kala. Wah. Rumangsaku wong ayu iki ngopo-ngopo kok wangun. Ming mlayuwe kok ketok ayu. Wala dalah beda karo wong elek-elek. Wis diwangun-wangun ya mesun jebemblek. Yo. Wah, jarike kena angin nyingkap wentise mencorong. Putih kaya ngono. Wala Bathari Sri ki ora nduwe wulu. Wah, yen ladi karo kakung mestine wah ora iso tak bayangke. Kinantenan pusaka wiji dening Sang Hyang Bathara Surya. Binanting wonten ing siti satemah tukul wujutan pedhukulan ingkang ngrendheti lampahing Sang Bathara Kala. Waduh. Wala. Kowe kok pinter Bathari Sri. Kowe nyebar wiji tukule kok kaya film kartun. Cepete ora jamak-jamak. Ya. Apa rumangsamu aku mbok anggap ora iso ngliwati pepalang sing tok gawe. Tekan lak-lakaning naga manjing olenging semut ora lega yen durung iso nuruti marang krenteke ngati Bathara Kala. Ndak pusaka Kyai Sodolanang paringaning Wang Pikulun Bathara Surya ampuh kagila-gila tinancepake wonten ing Bantala ical wujuding Bantala wujuding segara embel kapalo Sang Bathara Kala wau. Wong wadon kok pintere kaya ngono ya. Hak sawang nancepke sada ning Bantala la kok dadi segara mbel jerone ora jamak. Yen aku obah saya klelep, yen aku obah saya klelep. Yen tak ora tak ngubah malah ucul. Yen aku obah saya klelep. Anggere tak ngobah saya klelep. Oh la dalah ya apa dikira ora iso wal saka kene. What?
jaring yaning talaga kadilanget mambang pantepas wulan upamaneka ong ing lintang dulya kusumayana sumawur ong sewu Kakang Bathara Indra kula ngaturaken panuwun dene sampun kemarang rawuh wonten ing pesanggrahan Muntara Segara ing mapan wonten ing jana mluka mriki. Iya ya Yayi. Kabeh mau mergo ulun sajak ora mentala nyumurupi marang kahananing Yayi dene prapta ning jana luka. Inggih, kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Indra slamet to. Le, nggih cah bagus. Inggih. Wis maya tansah winantu ing Suka Basuki. Kakang Bathara Brahma kula ngaturaken bekti kula kunju. Ya. Wis nulun nampa. Kakang Bathara Bayu kula ngaturaken mabekti kula kunju. Wah, ya wis nulun tak tampa. Yayi, apa to sababe dene papan ki ning Kinarya Cumandhuk? Yayi Bathara Wisnu. Inggih. Sedaya menika awet saking pamrayo ginipun inggih menika Siwa Badranaya, inggih Siwa Ismaya. Anggenipun rikalanggan sak mangke kula kedah mbabat wujuding wana Nguntara Segara. Lan Kinarya Cumandhuk dhateng ing rayinipun Bathara Wisnu. Nyuwun pangestu kemawon benjang saged mesanggrah tuwin mapan sak laminipun wonten ing Nguntara Segara mriki. Bathara Indra. Ya ya Yayi. Apa kang dadi lekasing siadipun kakang mung tansah jangkung saka kayiwangan muga-muga bisa kasembadan apa kang dadi panjangga kita Yayi Bathara Wisnu. Ing rekat lampahing rata tanpa antara prateng sukuning arga iram kang tumingal Om Om dereng ngantos paripurna sami Balwacana kasaru pelajaring Bathari Sri muat sang Hyang Bathara Wisnu lenggah madaning pesanggrahan angambruk wonten pangkonipun dadosaken kaget jula kepati sang Hyang Bathara Wisnu wau. Jagat asane ku Bathara wayah Bathara jagat. Ora pangling nek Yayi Bathari Sri kok. Inggih kasinggihan mekaten. Lah kok dadi nututipun Kakang mudhun ana ing jagat krana ngawrati dhateng katresnan kula kula mboten gesang wonten ing alam padhang menawi kedah ngladosi dhateng Hyang Pikulun Manikmaya. Mila sareng kula matur Kanjeng Rama Pukulun tumunten kula dipun dawuh mandhap wonten ing jana luka sumusul dhateng jengandika inggih menika Kakang Bathara Wisnu dleweran onang riwe metu saka pelarap papan nganti kaya tangkis dadal. Eneng apa? Ana apa Yayi? Wonten ing margi pinanggih kelaran Bathara Kala ingkang dipun utus dening Kukulun Manikmaya supados damel perjaipun ingkang rayi. Nanging nyatanipun malah sak mangke Bathara Kala mata-mata dhateng kula badhe winengku garwa. Lho lho.
Bathara Kala ngoyak-ngoyak karo kowe arep dipek bojo, kasinggihan mekaten. Ayo, lan kaono dhisik parat. Dari Durga to kowe? Nggonmu dadi wujud merenges ngono. Mergo kowe tok-tok ora gelem. Kowe nolak marang hawa nepsu ning manik moyo wekasan kedadian kaya ngono ya to. Mula dadi wong wedok iki sok-sok nolak. Men kajen ya. Nek wani nolak karo karepe wong lanang, ha kuwi dosa. Mula dosane ya kudu iso nggo wujud kaya ngono kuwi. Kula nyuwun Wang Pikulan Bathara Wisnu lan Bathari Sri. Piye? Nyuwun Wang Pikulan Bathara Wisnu lan Bathari Sri. Ayo, langkah ana dhisik. Coba ditemplek kaya orang digembos kaya sampe naik dewe ngelamatin duga mana biyop yuk para baju barat yang kowe maju mesti bakal kewirangan Bali, Bali, Ger, Bali. Ayo sambatol. Bathara Wisnu ora bakal bisa nglawat. Ayo. Arep piye kowe? Arep kepiye? Serakat tanastane nenggel bidoring Kyai Kesawa. Ijal wujuding Bathara Wisnu, sak gunung, telung gunung, telung gunung, patang gunung ngebai jagat. Rame Bathara Kala miwah nengge wujuding bala sewu kedadosan saking Sang Hyang Bathara Wisnu mila jagat nganti hoyak mila jagat nganti horeg
awet polaing nyakso kekalih kocap ing mapan wonten ing wana merentani. Pindha kumbang hangat saping matu ngajaping matu sarining tawang anak-anakku ngger Yudhistira Dandun Wacana Danang Jaya Tripala Dama Granti miturut dawing dewa ingkang dak tampa ora suwe meneh wong atu amu bakal tinuding minangka undhagi kudu yasa wujuding negara Kajiman ingkang mapan ana ing wana Merentani dadi papan panggonaning bangsaning jim ingkang padha mapan wonten ing Merentani kene nggir. Nuning nggih penemban. Saestu adamel bumbung raos sing manahipun ingkang putrapun Yudhistira. Yo. Wah. Wilawuh bapakku, aku bungah yen to ana dawing dewa sing kaya mengkono. Nuning nggih popo. Sedaya mugi-mugi saged rancak wangunan ingkang badhe dipun dawaken Jawata dening Bapa Mremban Wilawu. Ya. Padha bebarengan ndedonga wae. Muga-muga ora ana alangan suwiji apa nggonku besok wayane mangsa kala titiwanci. Kudu mangun negara Kajiman ana ing wana Merentani ya nggir. Tan samar pamoring sukmo, sukmo sinukmoyo winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu ong ong lho, apa iki? Lho, dunyane kok hoyak dunyane kok keker royak kaya ngene iki apa ngger wala ta
Kaget semungungan sang begawan Wilawuk nalika semanten nyumurupi jagat kaya hoyak. Mila sampun ngantos kedawan lan sampun ngantos nandang kacintrakan putra gangsal Rinungkel Rinakut dados tunggal kocap lampahing sang Hyang Giripati. Ong Mas Tunomo sidam sekaring bawon langgeng Wilawo kita mbo yang ngerti dudu wujuding jagat ingeng goyak nanging pakarti ning Bathara Kala apa dene Wisnu ingeng padha ngunggar kasudebyan wekasan jagat nganti kaya doyong-doyongo nanging bareng ulun nyumurupi nggon kita ngrakut kalawan atmaja kita lima cacahe saka kene ulun sawang kok kaya dudu wujuding menungso wantah kaya dudu wujuding jeming keng ganep ragamu nanging nglungker kaya dene ula mandi caping manik moyo. Wilawo, ojo gelo ati kita. Yekti kabeh mau ulan ulun boyan jarak. Nyebdo malan jeneng kita Wilawo nanging wanti-wanti pitungkas ulun. Gon kita bali wujuding kamanungsan lamun besok negara Ngendraprasta negara Kajiman kababar kamanungsan kuwi wayane mangsa kala kita bali wujud asal mula butane Wilawo. Tutomo Bendrawalapati nenggi yakso kekalih nalika semanten Bathara Kala dicandhak dening yakso kedadosan sang Hyang Bathara Wisnu binanting karana den ketak kontal kebareng ing Jawata dawah wonten ing kayiwangan Sela mangumbeng. Thank you.
Kandri Bimo Kang Simonapto ngesos mawa lindu lawan angin om in om Kakang Bathara Bayu Wisnu piye sampun ngantos bledhug ing ngalit-alit menika mangke namung badhe dados klilip kula terusi ngresiki laladan pesanggrahan Nguntara Segara. Ingkang samangke menawi sampun ketingal tentrem kula badhe madeg nalindra wonten ing Nguntara Segara. Yo, ngestokke dawuhmu. Dadi maksiat sipate mbarat tiba papanmu dhewe-dhewe. Ing Nguntara Segara. Wisnu bakal madeg minangka nalindra ana ing Nguntara Segara. Wah, ya ngestoke dawuh.